Piye to? Menawa. Sinden anyaran iki piye to? Terus Maranggono dibawani. Jere ngrebawane Mas Anto ae. Oh, kok sinden kok. Iki enek wong 10 8 ki enek. Eneng kok dilengkas. Padha di CTM karo Warti mengkon di CTM. 10 8 ndi dekmu wonge. Wes to, di CTM sik ben njaluk 10 8 wis muni utang kok. Komet ngrasakno. Lah ya di CTM kon turu sik kok jam 11 tangi. Lho iki yo jeblok digedhok. Alah iki neh. Ayo Mas, Mas Mungkas. Niki nyuwune Tresno Waranggono, nggih. Mbak Manten nyuwun apa Mbak Manten? Oh iya. Oh Tresno Waranggono yang minta sampean. Oh alah. Tak kira buke. Mas Manten tambal ban. Bane bocor apa pile? Jere soalnya penyanyi siji ki ngapalo tambal ban kok. Lah yo tambal ban tok iki terus piye? Monggo. Rene kon ngadeg tok penyanyi Cina sitok iki. Dia penyanyi Yenli tau, dia wong Cina. Iya, lagunya Cina. Yo, dipirsani niki. Oke. Nelongsoros nangis roning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku eling aku ros liramu Dukan masa tenane aku ngerti hatimu nanging dong pastine aku tuh jodohmu ananging rasa kari rasa kudu lilanggonmu nemo tak lakoni kanthi ikhlas ati kerasa sewindu gonku ora ketemu anggugah hatimu krungu suaramu aku mung bisa ndedonga Waranggono sing tak tresno urip tantra mulya tak tulis lakon tresnamu ning gending katresnanku tak tembani saben kangen sliramu asa tenane aku nangis nanging tresno wis kinaris lilakno aku karo priya liya Uyungku ngelayong ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes siluku mbrebes mili ana pipi apa pancen tresno iki ra bisa duweni wis lilakno aku kang mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi cita tresno Ya. Waranggono Tunggal tembang wonten Tresno Waranggono Akan ada. minangkani panjenenganipun Mbak Manten kalih Mas Manten mugi-mugi saged ndadosaken renaning penggalih panjenengan ndadosaken jampi saya kalau dengan dalu puniki nggih. Kasuwun para tamu katrem sawetawis panjenenganipun Bapak Ibu ingkang ngabukati kateben nampa kabagyan nggih. tulis lakon tresnamu ning gending katresnanku tak tembane saben kangen sliramu satemane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati
pipi apa pancen tresno iki ra bisa duweni. Wes lilakno aku kan mas, wes cukup lalekno. Lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno warang kono. Ser. Sampean oleh pora Mas? Lho, wis di-share. Sampun, sampean wis oleh. Lho, ya apa leh? Duh. Iya wis tas piro ku? Telu. Lah iya. Lah awakmu ndi? Lah piye ki? Ya apa leh, emang nek nge-share aku ra uman. Sampun Pak Abu sampun. Sampun. Nggih. Matur suwun pokoke syarat mawon. Nggih. Nek Oh, nggih, ready. Sak toprake to? Sak toprake ora, Pak? nggih. Sak toprake. Toprak omong wong loro. Matur Kok nek suwun. toprak elek piye Mas? Ras do nanggap. Sapa sampe nyongkeng? Sedina ki aku tok congkengan 4 wisan. 100 gak 400 wisan. Lah iya congkeng ya sedina ki mengaku. Tapi alhamdulillah pun lunas. Share lho suwune karo bose. Ki mun takon melok munggah pisan yo melok